Tapi ngene iki ora gathok lek aku lek kokon aku lek kowe ngepit ngono ku lek aku ora kesel karepku wajan kok jatah ngepit aku iki. Hei. Saya main-mainan aku. Kok saya main-main kok sarapan mbak Ayang Dewi. Saya menek urip begini ngene. Aduh, ora sabar aku ngenteni kowe esuk. Terus meneh lah. Saya iki lho tak olahke kopro dan nikmah ya. Mangan ya. Yang lek tekan esuk-esuk ibu pakan itu loloknya. Wis apa? Piye tah yang kowe iki? Sing penting arep wong ora lolok. Ya apa tayang lek bentuke tekan kaya mangkok ngene? Iku jenenge bubur jagung. Kan rung tau mangan bubur jagung ta? Rasane kepiye sih yang ngene iki yang? Tau coba rasa coba. Enak ya. Ha iyalah. Iki mau kalah mbek crispy kuwe iki koprondan. Koprondan apa ya yang sing bentuke ngene iki yang? Kok yang lek pakan mbek tulang pakanan ngene terus iki piye sih yang? Kuncinya mana nih? Agak ada. Gak dikunci. Nah, ini ada. Nah, asik. Nah, kedua, apain ya? Pacaran, makan apa tuh? Makan utuk-utuk. Kagak ada gizinya banget. Kagak ada utuk-utuk mah. Yang penting warak Percuma, gak ada gizinya. Mending gua mau beli ayam bakar ke alun-alun Nono depan. Semua aku yang malah kepethuk Ropi ngene iki kepiye? Wis pakanamu ngene, tak tau reng alun-alun ngotu ayam bakar. Ora isi ndek Ropi. Ora usah alun-alun. Lho alun-alun iku kono operasi. Operasi apa tayang? Operasi wong elek-elek. Enggak aku kegaruk engko. Ngomong yang, pokoknya aku kudu reng alun-alun ngotu ayam bakar. Pokoknya ora kena ora, aku emoh digapah Ropi kaya ngene iki. Pakanan angger ngene. Isen aku yang. Nah, berantem dah tuh, berantem. Mending gua tinggal. Gua pergi jauh, mau beli ayam bakar aja ke alun-alun Nono, depan Nono. Nah kan, mati tuh, mati. Nah, bisa. Berangkat. Yang, wis ora usah anu tah, ora usah anu Ropi. Kesok-kesok teko mangkat, kesok-kesok mangkat ya. Wong kok angger mbok semayani kesok terus. Rak tau ana pastine. Padha-padha ngono lho mending aku mbek Ropi wae. Ngombek kowe kok semayanan terus anane. Iya ya, engko kesok-kesok engko ayo teko mangkat. Alah ngono ya jek mbok semayani neh kok. Wah, iya caca. Apa ngogantangan pakan-pakan entek ngene iki nek rak wareg deh ora patek beto ngene iki dek meneng dek. Sebleng iku ngapa? Bingung. Kowe gini kan? Kowe kon ndi Jan? Aku yo jalan-jalan kok golek-golek penggawean nah wong. Jan. Delok motorku Jan. Loh, siapa? Aku ancen golek ngene-ngene iki dek ancen. Aku ki mau apa gandang manuk, lek manukku kowe ngeleh ngono kowe rak gelem manggung lek kowe entek ra ada duit. Tak dol wae tak gitu pakan manuk. Loh. Tuku pakan manuk sik adol motor. Lah kepiye wong ora duwe-duwe kok. Jurak koto. Iki dianu wae digadekake. Digadekake.
gedheake wis adul motor perkara pakan manuk kowe malah rasa. Iki anu wae tak postinge wae. Oh ngono. Tapi tak gedekne ora tak dol. Iya, Yo. selangger entuk duit. Aku ora mbok katotake, Jan. Foto. Minggiro engko malah kato tak gedekake kowe. Yo. Minggiro. Ora usah mbak aku. Ora usah. Nduk, minggiro tak minggiro. Ngendi aku ngendi? Ah wae. Aku ya mah semayane terus. Loh. Piye Mas, wis entuk Mas Ropi? Kagak dapet, warungnya tutup. Daripada aku mbok semayane terus mending aku tak melu Mas Ropi wae lah. Nah, ikut gua beli pizza ke mall ono, depan ono, tempatnya adem. Malah Kagak di kutuku sini. enak-enak pakanan ora tololo. Nah, makan apa tuh? Utuk-utuk. Ya. Yuk, bye. Hen, ora iso Hen carane ngene. Ora iso Hen. Ana apa, Pak? Nek bengak-bengok iki. Bapak iki lagi marah Hen. Lagi marah. Marah perkara apa neh? Pokoke iki kowe adol wedhus, nek perlu kenteng-kenteng diloroki iki. Wah, alus, Pak. Lah iki gene ta nek sek ngono kuwe? Aku bar diisen-isen ropi meneh, Dek. Tuku motor bapak iki. Tuku motor? Lek duit kon ndi, Pak? Soal duit gampang, Gen. Sing penting bapak iki ora ono motor. Masalah bapak iki ora entuk motor payah. Wong bar diisen-isenake ropi kok. Loh, sampean disen-isen ropi, Pak? Iya. Wah, rak terima aku nek ngene iki carane, Pak. Ayo, Pak. Ki lho, Ring tak ndi? golekake. Tak golekake ndolap, Pak. Oh iya. Kene. Wah, jen nangkep piye nang? Oh, so disen-isen ora terima aku anjan. Loh, Pak. Iki lho, Pak, ana motor murah, Pak. Tapi ora ono surat-surate. Aku ya mah. Lah aku pakmu tertib hukum nang motor bodong mau. Golek nang liyane nang. Ngono, Pak. Yo tak golekake neh. Lah, Nah. iki lho, Pak, ana motor murah. Bekas tapi, Pak, iki. Lek bekas apa nek motore bekas iku? Bekas kobongan, Pak. Rak karek ragangan tok ya aku mah. Malah ora iso glinding. Golek nang. Lah iki lho, Pak. Ana motor iki. Pakem iki, Pak. Jare COD nang kene, ora teko wonge. Loh. Iku pitlen tukake pakmu kae, Hen. Apik ra? Dek apike ngono. Ayo kowe mbek pakmu ngene rak ndung teko hubunganmu rak teko wis apik sih. Ya teko apik ah, Mas. Tapi ngene iki malah genten aku sing pusing nek, Mas. Poseng gene. Ceritane bapak iku lagi puber ke-38. Iso. Gendaan lek malah nempoi aku dikon golekake motor lek ukurannya sak pusing ngene iki. Lek wis entuk montore. Yo wes, iki aku lagi ngenteni. Beres iki wonge. Telepone wae. Loh. Lah iki apa wonge nelpon? Halo, Mas. Dek, kepiye Mas Derak teko-teko? Loh. Aku wis nok lokasi, Dek. Iki aku wis nok lokasi ya, Mas. Hah? Ndek lokasi? Lokasi ngendi? Oh, ora ana kowe kok. Aku nduk nggon semayanane mau kok. Yo lokasi sing kok Sherlock mau ah, Mas. Iki wis bener kok. Bener temenan ta ora? Wong nduk kene ku anane kancaku tok kok. Endi iki kok? Loh. Edi? Edi ora aku, Mas. Halo? Halo. Hen. Halo, Mas. Loh.
Iki mau koyen sing teleponan mbek aku. Mas, jenenganmu Oh. Kobra, Mas. Kobra iku aku. Loh, Aku Ada- ora ngerti nek kowe iki mau. malah Kobra jenenganmu, Mas. Ayo Kobra iku ora makelar sing moncar iku aku he. Oh, Lek kowe kepiye iki? Montore sido? ya sido, lek ndi montore, Dek? Oh iya sik tak telepon nih. Halo? Kleng. Wonge wis nok kene Dek Kleng. Loh, kalau wonge go montor. Piye, Jan? Iki lho sing golek montor sekolah ndi Dek? Walah kowe. Oh Dek. Oh, alah. Iki ya. Loh, montore. Dijapi ngene, Mas. Iya apik ya iki wis Lek surat-surate kepiye, Mas? Lengkap. surat-suratnya lengkap ono STNK, BPKB lengkap. Ono surat tilang barang nek kowe gelem. Loh. Surat tilang ya ora usah, Mas. Iki montore oleh tak jajal dhisik iki. Toko jajelen niku lho kuncinya cemeblok. Engko nek kowe cocok langge rembukan rego ngono ya. Oh, jajal lah. Lho piye ta, Pak? Lho, Mundur. nek laku kudu sisih kiwa lho, Pak. Aku nyodok ngalamun lek. Wah, Oh. iki mundur ya. Pak, iki lho. Kon jajal, Lek. Wah, Jajal iki, ta, Pak? Lho, Nang, tak jajali nang. Mikir kowe kendrak nduk gerukono sik. eh, Yo, kendrak nduk gerukono Pak. sik. aja suwe-suwe ya, Pak, engko bali. Oh. Iya, wis tenang kok. Ya, Iya, Pak. dah. Jan. Loh, iku piye? iki? Rak balik-balik iku jam 1 rek sek jam 3 rak balik-balik iki jam ring ndi? Burung balik mau. Urung. Dek biasane anu Dek, ora tau neko-neko Dek. Wah, moh iya aku lek rak digoleki iki lek digo mlayu motorku urung dibayar kok. Ora tenang Ayo ora. digoleki moh aku Piye sih saiki? goleki. Kowe kok Tenggo piye? iki mau pite sapa? Kita Dek. Ayo, ada itu kuwo. Ayo. Piye sih saiki? Ya. Nape nih? Nape? Gini, Mas. Tahu. Mesinnya rusak kali ini. Bensin penuh. Gini, Mas. Ban kagak ada yang bocor nih. Tahu nape ya? Wah. Dorong nih, dorong. Gimana ya? Piye Dorong. tah, Mas? Tek malah dorong. Ya, gak apa-apa lah. Sekali-sekali dorong yuk, dorong yuk. Yuk, dorong yuk. Saya cepet lek ngono. Yuk, belakang dong, dorong dong. Malah nyurong. Gini, Wi. Bu, Mas iki malah montore mogok ngene. Kentekan bensin bu apa iki? Lah, daripada ketekan bensin kene wi, melaku bae. Iki lho motor anyar iki. Mas Eo nganyari motor iki. Ya wis daripada aku nyurong melu kowe mending aku melu Mas Eo wae lah. Yuk, Mas. Sik. Biarlah Ini, nyoto Mas. mesra. Kowe sing ngarep bae aku iso ngraket ning kowe ya. Ya wis lek ngono aja, Mas. Daropi.
Tapi ngene iki yo rak gethok lek aku lek kokon klaku lek kowe ngepit ngono ku lek aku lek kesel. Karepku anjen kok jatah ngepit aku iki. Hei, bocah iso Kepiye ta Gleng mau ora mau Gleng. Rem ora rime iki. Maaf yo. Anjen Lara Gleng. Lara. Lara. Bapak saya suwi sih. Kira ngendi ngono. Lah kae ndi nduk kono kae. Kowe kok becake? Oh, Lek ngopo dhek nduk ngono. ndi? Loh, Ndi montor ndi? keber kondi, Mas? Aku mau golek kowe kok ndi? Kok malah iku montor ndi? Anu. Montore mau dijajal bapak ya, Mas. Saiki rung meneh, Rek. Mulane aku nduk kene. Malah ngenteni nduk kene. Wong aku goleki kowe mbek Sogleng iki separan-paran sik bingung kok. Malah nyayor nduk kene. Anu ngono ndi duwite gemene? Duite yo ndung ngenteni bapak, Mas. Wong aku angger kon ngluraken tok, Dek. Iso kon nglurake iku lho. Duwite aku sak butuh iki. Aja ngono yen, engko aku sing ketempuan. Iki angger golek motor anggo duit lek kok mlayu montore. Iki ben ngenteni pakane ya Urusane iki. Dicancang wis iki, Gleng. Ngomong mlayu Cancang malah. Mas, ojo, Mas. Cancang. Mas, Iki lho ono Mas, ojo, Mas. Ojo apa? Cancang ini ya. Mas apa iku malah memirang Ngene. bocah rek. Memirang wong malah kowe aku ngene ngomong ketempuan Sogleng. Ayo Gleng. Urusan aja. Sikile. Oh, selak butuh nek iso angger malah lunga-lunga. Tolong, Manukku iki kepiye nasibe? tolong. Manukmu kepiye iki Gleng? Wah, angger ndi apa gantangan kok. Burung tak pakani kok. So. Dah. Loh, Pak! Bapak! Pak! Pak! Iku, ayo tututi. Loh, iku montore. Pak, aku iki lek kepiye malah kok tinggal gendaan ngene iki. Tolong, Pak. Nah, tuh berantem. Gua tinggal aja. Berantem tuh, biarin berantem mulu. Kagak bisa hidup. Iya teko apik ya, Mas. Malah ngene iki genten aku sing poseng ya, Mas. Lek poseng gini. Oh, ceritane bapak iku lagi puber ke-38 lek. Hah? Puber ke-38? Oh, njaluk gendaan lek kon golekake motor. Aku ra iso poseng ngene iki. Jaluk gendaan lek Njaluk gendaan. Njaluk motor lek.